Nggih. Anak Mas Kurupati sarawujeng andika wonten negari Mandaraka pun bapa ngaturaken pasegan perembagi panakrami mugi kunjuk nggih kawula nuwun. Awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Paman Prabu Raharja Bisuwan kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawantu-wantu mugi kunjuk sandhap pepadanipun Kanjeng Paman Prabu kawula nuwun. Bela dalah. Inggih nggih. Kula tampi andadosaken bombong raos sing manah kula boten nanggung dipun sekecakaken anggen jengandika lenggah. Nggih, anak Mas Kurupati niki Paman Prabu ngestakaken dawuh. Patih Sengkuni padha kanthi karaharjan praptanira Patih kawula nuwun nggih. Awis saking berkah pangestu paduka sinuwun Raharja Bisuwan kula pangabekti kula mugi katura sinuwun. Ya Patih Sengkuni ingsun tampa tiba padha-padha. Kakang Patih Tuhayata wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Kono-kono Kakang prayogakna pasibanira ya Kakang. Napa niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng sinuwun. Kajawi saking menika perembat bingahing manah kula tanpa pepindhan dupi peremban Begawan Durna kepareng rawuh wonten negari Mandaraka baya wonten wigatos sing karsa punapi swawi kula aturi paring dawuh kula namung nganglungaken janggelingaken karna perembat leresat pading sun kang dumiling angulati puspi kang medem endah ing warni midring taman non sekar warasiki kumenyuting tias boyata jatbu krama Kanjeng Sinuwun mugi andadosna ing kauningan menggah sowan kula saking ngarsa paduka ingkang sinuwun ingkang sepisan kula tuwi karaharjaning Praja Mandaraka ingkang angka kalih nuruti awis saking onenging manah sampun utawis dangu anggen kula boten pepanggihan kawan paduka ingkang sinuwun dene dungkat ingkang triwigati sinuwun sowan kula menika kautus kelawan ingkang sinuwun ing Stina Sang Prabu Dastarastra menawi kula kadawan angebon-bon enjang anjejawah sonten tegesipun nglamar lawan ingkang putra Pambayun sekaring kedaton Mandaraka inggih menika Kusumaning Ayu Dewi Erawati awis saking keparingipun sinuwun Prabu Dastarastra kinarya ngraketaken raos supeketing kekadangan dinten menika ingkang putra pun Erawati nedya jinatu krama kawan anak kula pun anak Mas Kurupati sinuwun menawi saking pemanggih kula menawi to ingkang sami nglampahi menika sami tresnanipun kula mrayogakaken sanget sebab menika saya wimbuh nyupeketaken anggenipun kekadangan ingkang angka kalih wimbuh kasantosaning negari lan malihipun saged mulyakaken ingkang putra pun Erawati sinaosa kula pitados ingkang putra pun Erawati menika inggih sampun boten kirang kamulyan
nanging menapa to awonipun menawi anak kula pun Kurupati menika ing benjangipun nglengser ke Prabon negari ing Ngastina tumunten ingkang putrapun Erawati minggah nimbok ratu dados garwa padmi mekaten sinuwun Gawandurna kula wonten dawuh bingahing manah kula tanpa pepindhan peremban dene semanten genging sutresnanipun sinuwun Prabu Dastarastra miwah anak kula pun Kurupati anggenipun sampun nanem katresnan dumateng anak kula pun Erawati namung kemawon peremban kula dereng saged nemtokaken jalaran mekaten Erawati menika anak kula nadyan to purbanipun wonten kula wasesa menika wonten ingkang nglampahi oh inggih kasinggihan tembungipun samangke kali manut kalen tegesipun tiyang sepuh kedah manut kalian anak menika bab katresnan namung menawi sanes-sanesipun medhinipun putra menika kedah bangun turut kalian tiyang sepuh kula sampun ngertos bab menika syukur mangayu bagya peremban mugi-mugi kemawon njawi saking sih wilasa peparinging Gusti ingkang merubeng dumadi ngaraketaken anggenipun kekadangan mimbuh santosaning negari Mandaraka kula nderek bingah menawi pun Erawati menika mangke tumunten kagarwa dening anak kula pun Kurupati temah minangka jatu kramanipun sidhem permanem ing pasopakan agung dereng wonten wijiling pangandika kedadak kumedher kangoning pasip Banjawi prapanira pandhita ngarga sunya Wasi Jaladara minggah terpepeh tandrane Pancaya Sata Matarangan Tuhan sembah dening ulun kapur barisan morot hengrat Amit pasang kaliman tabi sinabeto nyilo-ilo tinebihno siku dendaning Bathara sinuwun kula ingkang sowan ila dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara ora pangling panjenengan ingsun kelawan jeneng sira yen ora kleru sira iku mau Wasi Jaladara kawula nuwun nok inggih dalah Jaladara kanthi karaharjan praptanira awis saking berkah pangestu paduka sinuwun arah harja pisuwan kula pangabekti kula katur sinuwun Jaladara banget panarimaning sun ini sira ngaturake pangabekti banget andadake suka rena rasaning penggalih ingsun kajaba saka iku Wasi Jaladara bayana wigati apa dene sajak sumengka praptanira ana praja Mandaraka kawistara kalamuntana wigati inggih sinuwun mugi dadosna ing kauningan sopan kula ngabiyantara paduka ingkang sinuwun ingkang sepisan kula ngaturaken sumungkeming pangabekti
dene ingkang angka kalih kula tuwi karaharjaning negari Mandaraka dene ndungkap ingkang Tripigati duh sinuwun sowan kula menika kepingin angebun-bun enjangan jejawah sonten ambuk bilih dipun keparengaken sinuwun keparenga pun Erawati badhe kula suwun kula kanthi mukti wibawa minangka kanthi ning gesang kula nindakaken kewajibaning kabrahmanan. Mekaten atur kula sinuwun. Lho. Jaladara wonten timbalan iki ngadhawu. Yen ora sisip pamireng ingsun rikala semana, ingsun isih eling gawang-gawang. Nalika jeneng sira ingsun Sraya duk rikalane putraku Sirawati ciridra dening Durat. Nyatane sing bisa ngrampungi gawe jeneng sira Jaladara tegese sing darbe lelabuhan ngundurake putraku Sirawati ora liya ya mung sira. Inggih sinuwun. Nalika semana sira tak paringi ganjaran. Sira bakal tak paringi ganjaran sira nulak nampik peparing ingsun. Karana sira nindakake dharma ing atase sira iku mau Brahmana muda sinaraya dening Narendra sira ngatonake dharma bekti layak to layak. Jaman semono kowe tak paringi bebungahku ora gelem nampa. Jebul ana bab wigati sing mbok singetake. Jebul Jaladara kowe nresnani putraku Sirawati. Mengkono. Upami mekaten menapa kula lepat. Lho kuwi bener Jaladara. Ora kleru ning mengkene. Wong bakal jejodohan kuwi kudu metung bibit bobote lan bebete tegese. Sing bakal mengku putraku kuwi mau turasing sapa lan darbe derajat apa. Kuwi kudu dipetung kanthi permati, ora mung waton tresna, ora mung waton seneng. Jaladara. Upamane yen to anakku Sirawati kuwi gelem tur panjenengane sun rila. Sira iku mau Brahmana mapanmu ana ing gunung, terus arep mbok jak urip cara piye putraku? Dipikir Jaladara, dipikir. Tresna ya tresna, seneng ya seneng ning ukura bobotmu. Kowe ngerti apa ora? Sapa sing lungguh ana mburimu kuwi? Kuwi calon Narendra Kristina Prabu Kurupati. Kuwi wae durung kinaruan. Lah kok mung sak bobotmu Brahmana papanmu ana ing gunung, sepi nyenyet. Mongko putraku Irawati kuwi saben dina linadinan lawan para mban, para inya, apa-apa mung kari perintah. Yen nganti dadi garwamu, dadi bojomu, bakal kepiye putraku? Tukaya sini. Jojo bang mawinga-wingane Pramodha. Jaladara wonten dawuh. Dengongok lungguhmu. Merbabak abang raimu. Arep apa kowe? Mangger miyen sinu. Menika bab perkawis katresnan menika mboten wonten sambetipun derajat miwah pangkat. Katresnan menika mboten metang yuswa. Mboten metang menapa-menapa, petangipun namung kalih. Inggih menika antawisipun katresnaning kakung lawan putri. Lan malihipun ing mriku sampun dipun sebataken wonten beting uran-uran gegarane wong akrami, dudu bondo, dudu rupa wong ati pawitane cukup. Ora susah kowe cuweh terpeceh Prabu Salya ki ngerti aku lungsurane wong nom le. Aku ki ya lungsurane wong nom ning nalika semono aku nganggo petung. Aku iki putra ratu sing tak wengku garwa putraning Brahmana anake pendhita gunung. Aku bisa mbuktekke, aku bisa mulyake. Ning bareng saiki kok malah kuwalik. Anak ratu arep dipek Brahmana, dipek pendhita. Lho ki sejane sing kebangetan kuwi Prabu Salya apa pancen sing remuk ki derajate anakku. Permbandurna. Kula pancen dawuh.
kados ngaten menika lho Perempat. Sak mangke menika sedaya menika ingkang dipun ndelaken namung bondo wani. Lah nggih kados ngaten menika, conto menika. Menika conto. Sak mangke menika mung waton tresna ning ora nganggo watonan. Ngeten. Mboten metang. Sak mangke mboten metang. Butuhe aku seneng. Nek perkara tanggung jawabe mbuh ngoten kathah. Meteng tinggal lunga nek kathah kemawon. Tak pikir-pikir wong kok kaya tawon. Bar ngentup kok minggat. Tak pujak-pujake mbok menawa sok ngentup nantupe keri ngono. Iki kok senengamu werna-werna ora. Sinuwun. Kula raos-raos lha iki menika mujudaken pepalang. Menika mujudaken nggih menika sandunganing lampah. Mekaten Perempat. Inggih. Kurupati wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Paman Prabu. Priye? Marep saka panemunira. Kaya ngene iki apa ya kowe trimo ing atase kowe bocah lanang tur kowe calon ratu, Gus. Kowe tak kekudang Kurupati. Rampung ana perkara iki aja nganti gawe mirak, aja nganti ngisini-sini. Arksanen asmane Kang Rama Junun Prabu Dastarastra. Arksanen calon maratuwamu. Supaya lelakon iki rampung aja nganti kelakon Wasi Jaladara bakal mengku putraku. Reka dayamu cekap wonten nyuwun pamit amin padhapasilan. Panyopo pandom yokmu Hayata wonten dawuh Sinuwun. Sajak pendirangan pandulumu. Ene apa? Sinuwun menapa dipun keparengaken menawi kula munjuk atur. Ya, matur piye? Paduka Sinuwun nyuwun pangapunten paring deduka kaliyan Wasi Jaladara menika kala wau sapu dipun penggalih. Lho wis, ya kaya ngono entuk-entukane pendhita nek pendhita gunung kurang kawruh slandhak karo getoke ya kaya ngono kuwi. Anggepe iki apa? Ing atase pendhita gunung dupeh duwe labuhan ngono wae terus arep ngilani dadane Prabu Saryapati mengku kelawan momongamu Sirawati. Piye kaya ngono kuwi? Sinuwun. Sampun ngantos kelantur-lantur Sinuwun. Paduka kala wau keladuk. Keladuk piye? Niki istoripun Paduka Sinuwun menapa dereng priksa sejatosipun Wasi Jaladara menika sinten? Lho, Wasi Jaladara ki rak ya pendhita Kargasanya sing biyen nulungi golek ilange Rawati biyen kae to. Inggih. Menika rak bab perkawis kewajiban sejatosipun Wasi Jaladara. Jaladara ya Jaladara, menika namung sesinglon. Piye? Menika namung sesinglon. Sesinglon kuwi mun saling jeneng. Inggih. Lah aku sejatine sapa? Duh, Sinuwun, nai Paduka Sinuwun dereng dungkap sinten sejatosipun Wasi Jaladara menika putra Narendra Mandura. Putra Narendra Mandura. Inggih. Lho, sak ngerti Ratu Mandura ki Prabu Basudewa. Lah inggih. Kuwi putrane Prabu Basudewa. Inggih Sinuwun. Yen ngono kuwi Kakrasana. Inggih menika Raden Kakrasana. Aduh. Yan. Ora ngerti to lakon iki? Ngertos. Lah kok mau-mau kowe ora omong. Seneng nek aku kewirangan wis seneng kowe. Kok kebangetan temen kok ora mulat marang Pasemon. Cengengesan. Waduh Pak raimu kowe.
Gane wong bingung kaya ngene kok malah kok berguyu. Wah. Kala wau jaripun kula nggih sampun kedap-kedep. Ana ngendi? Wonten wingking. Lah kuwi kanggo kacamata ireng kedep apa ketok. Oh, wong geblung. Piye? Wayata iki? Nggih, Sinuwun. Menawi paduka sinuwun sampun priksa sejatosipun Wasi Jaladara. Iya, bareng aku ngerti Kokrasa terus aku iki piye terus raiku kudu kok ning ngendi iki? Yen nganti kepireng karo Sinuwun Prabu Basudewa, terus piye panjenengan ingsun? Wis ngene wae Tuhayata. Tututana ya, tututana lakune Wasi Jaladara. Tebih mboten wonten. Ngene. Dun, aku jalono ngapura. Kados pundi? Karo Kokrasana. Budhek. Kula rak ngaten. Dados Kanjeng Sinuwun sampun nglenggana ing reh kalepatan menika. Wis. Weh, jebul kaya ngene iki entuk-entukane wong nek grusa-grusu jebul kesuru Tuhayata. Ya. Ingsun ngakoni ing reh kareputan iki mula enggal tungkanen. Mekaten Sinuwun. Ya, sekabeh kareputan ingsun jalukna pangapura. Perkara iki mengko bisa dirembug. Lha iki. Sinuwun ngestaken dawuh paduka kepareng ing ngating kepatihan Amit Madapasiran. Yo, Tuhayata kaya wis ora ana dawuh maneh. Kata nika wau nya paripurna sabdanira Sang Nata ing Mandara kok eling-eling ratu kang wis kuncara saendhenging jagat. Asritna ning pasewakan obra busananira Hey